Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ditanggap wong Dawar. Hajati napa Pak, Bu? Sedekah bumi kali Agustusan nggih. Muga-muga kabeh barokah. Muga-muga kewabeh diparingi panjang umur karo Gusti Allah. Muga-muga kabeh nang iso tindak Mekah Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan ditanggap wong Dawar hajate syukuran bayar aku engko tak kekno bojoku menesuk nek gawe mbayar utang pancen aku kakehan utang tuku kayu tak gawe rajek bojoku ayu utange sak bajek guyon-guyon bismillah bismillah sedekah desa dulur saka tembung sedekah gak ana batal karami mung gue batal karame dulur mung gue agama cuma ojo lali Pak ayo kirim donga dulur nanggone sing babat desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat Dawar kabeh uripe Indonesia cak negeri tercinta nenek moyang kita yang diwariskan bangsa Indonesia mari kita jaga bersama-sama sebab perjuangan penuh pengorbanan kanggo mujudna kemerdekaan pantang menyerah menghadapi lawan merdeka atau mati sing dadi sembuh mula nek wis merdeka dulur mbok aja gegeran mundak-mundak
mecah belah persatuan. Ayo padha eling dulur welinge para pahlawan, persatuan dan kesatuan kunci kemenangan. Soal beda pendapat itu kan biasa, mula sing tak jaluk ojo digawe masalah. Ayo padha menghormati cak hak asasi manusia. Ayo tetap berpegang teguh Bhinneka Tunggal Ika. Kemerdekaan dulur merupakan sejarah, mulai diperingati kanthi sing meriah. Cuma ojo lali Bapak Ibu, ayo bareng-bareng berdoa, muga-muga Indonesia selamanya tetap jaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula ditanggap kari dulur ndawar, saged kula namung ngaturi hiburan kalih nderek-nderek ndongakno. Muga-muga wong sak ndawar dibarokahi Gusti Allah. Barakallahu laka fi ahlika wa malika wa jazaka khairan. Kajate sedekah bumi sekaligus PHBN, peringatan Hari Besar Nasional Agustusan. Pengorbanane wong sak ndawar muga-muga dijoli karo Gusti Allah. Kata Allah, inna adghiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Muga-muga pengorbanane wong ndawar mbuh kanggo urunan, mbuh kanggo gawe ambeng, muga-muga dijoli kebahagiaan keselamatan karo Gusti Allah donya sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Lho ngene iki jek ana sing ngomong ojo sedekah desa, ojo Agustusan, ojo nanggap wayang, ojo nanggap ludruk, marahi dosa. Sing ngomong sapa? Ngaji yo ta sing temen, cek paham. Padahal kata Nabi, iyakum wal hasada fa innal hasada takulul hasanati kama takulun narul qadaba ya ayyuhalladzina amanu. Hei manusia, kamu jangan saling membenci, jangan saling bertengkar. Apabila itu kamu lakukan, maka akan hilang amal solehmu koyok dining kayu sing diobong geni ana ing pawon. Eman. Pesan Allah, ya ayyuhalladzina amanu wa aksin ya ayyuhan nas kama aksanallahu ilaika. Berbuatlah kamu baik kepada siapa saja koyok Gusti Allah berbuat baik kepada dirimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sakniki pun merdeka, mari dibancai ayo sing rukun. Monggo eling kalih dawuhe Bapak Panitia sore wau. Bertobatlah sebelum mati. Ayo bareng-bareng Pak Lurah, bareng-bareng Pak Polo, bareng-bareng Pak Panitia, tobat kepada Allah. Padha ilingo
mring tuntunan perintahe agama najan abot kaya ngopo aja wegah padha lakonana ilingo uripno donya Pak Kiai padha crita no akhirat selami-lamiya aja numpuk-numpuk dosa ngailing ngono siksane neraka ibadah istighfar dimensira kabeh di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sangum mati monggo padha tobat dimen slamet donya lan akhirat Allahumma alhamdulillah dagelan gendeng kok gak metu-metu sirek nek sampe pegel aku badok tak keturu niku ing wayahe esuk jagone kluro rame swarane pating kemruso aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari sengengene mas lunar parane manu ing ngoceh ana awit-awitan ating cembruwit seneng atine katon asri donya saisi dangdung prot dangdung prut gentak prut kantul kuntet gendeng gak ditabuhi kok jek joget sing joget iki sapa lah ngene iki gak joget gendeng anggo ndawar nggo joget ngene iki gak besok lha apa besok lah ngene iki lapo ngelek dhuwit jagane bayar bank meneh jare gak ngono sih Det apa kon niku nek Budi Wijaya iku lho bayaran paling akeh dhewe iya ancene kok jek duwe utang bank iku lho bang apa lho meneh ku amarta lho lamben mbet yo mekar senloso iku lah rebo syariah lho kon kok apal Det kapal yo apa bojoku gak bayar belas ya Allah temen yo aja guyu yo ya Allah Gusti bojomu ya utang ngono iku iya gawe syarate wong urip nek gak duwe utang nyambut gawene males aku tau krungu jere kabare bojomu iku dadi ketuane syariah 2 minggu kotange pedhot ping 4 Tak nuwun sewu. Aku krungu jare ngono ku, utang-utang kaya Mekar, kaya Amarta Syariah. Iku nek ana sing gak mbayar siji, kancane urunan, Det. Urunan kakekmu ae dana talangan kok. Ana perjanjian? Ana perjanjiane, ana prasastine. Anggotane urunan digawe mbayari sing gak bayar. Gawe mbayari kancane sing gak bayar. Lalar gawe, Det. Lho, gak melok bathuk duwike kok. Gendenge jenenge anggota. Kudu. Nek utang 5 juta
Saiki dipermudah 2 minggu 250. 5 juta. Iya. Lah nek 10 juta 500. Det, lah nek iso mbayar, Ya dibayar. lah nek gak iso gak duit. Ya sengidan nggo jeding buri kono wong-wong. Ya guyu temen ya iku. Le, Kok tak kandhani. Sing guyu bawanter iki sapa? sing guyu banter sapa? Iku ketuane syariah iku. Anjir, ketuane syariah. Nek engko dikeruwek wong ndawar lho engko. Masalah yo nuwun sewu sampe jawab jujur lho ya. Ngarep niki ketuane syariah napa mboten? Ketuane syariah. Ora Det. Aku percaya dan yakin nek wong ndawar gak ono sing utang-utang syariah. Gak ono wong esuk-esuk. Wong cukup-cukup. Saumpamane masyarakat kene ono sing diutang mekar syariah dan lain sebagainya. Langsung diparani Pak Lurah karo Bu Lurah. Dikae dhuwit. Didugang kok tete. Isine ae. Det. Lapo? Aja ngomong syariah, aja ngomong ngono. Ya gak ngono. Awak iki bengi iki main nggo ndawar. Lah iya, Aku ngrasakno wong ndawar iku dhuwit lho teko dhewe ta ya apa. buktine apa? Lho, buktine 2020 2026 Heeh. ndawar paling top Nangga Budi Wijaya. Istimewa. Istimewa. Jos gandos ndawar. Jos gandos apa maneh nggo kene dipandekane ambek Wak Polo Mulyadi Karo Pak Lurah karo Pak Lurah minar memasyarakat. Wong pemimpin iku ya ngono iku. Heeh. Bahasa Inggris sudah mengatakan Iya. strong leadership. Maksudnya Seorang pemimpin yang kuat, seorang pemimpin yang hebat, yang bijaksana. Lah pemimpin ngono iku patut diacungi jempol lho. Alah. Ngono lho. Pak Lurah, Lho temenan. mbok jokno Pak Polo, mbok jokno. Apa? Aku ngerti karepmu. Ngerti apa? Butuhmu Pak Lurah ku sampe Pak Polo cek rene nyawer kon sih. Sorry bro, bayarane kuntet 800. Gak dikei saweran awan dhewe gak apa-apa. Ridho, ikhlas. Lah apa jangan saweran? Upama kon dikai saweran, Alhamdulillah rezeki teko dhewe. nek kan kon gak disawer, Kebacut. Mboten guyon iku temenan. kundet. Aku mang teko kene dok durung isak wis teko kene. Iya. Mlebu beleng nang pawon. Temenan Lapo, Teh? masalah. Nggo pawon sing rewang lho tibane jadine emak. Sing rewang lo pawon, Sing adang iku. dulure makmu. Iya. Lah mbek kon nak dulur lah. Ya padha ponakku. Ponakan ya. Ya Allah, sing adan ta. Sing adang. Sopo deh? Abu Syus iku ya apa? Kok apal kon? Lho, Den? busyus iku sing adang. Dulure makmu. Dulure mak mari ngono ana sing masaki wae ku ya dhewe. Sing masak iwak dhewe. Adene mak nomor 2. Sopo deh? Ayu Inul iku ya apa? Ya Allah, kundet. Kon kok celintisan ganjok pak. Aku iki temen tut kadongane ya apa sih ya? Sapa iki mang rek? Guyu iki mang. Mari ngono sing apa ngulek sambel. Sing ngulek sambel, Iya. ngulek bumbu. Sing ngulek bumbu adene emak ya. Dulurmu kabeh. Iya. Sopo? Ayo Marinah iki ya apa? Yo Marinah, mari ku sing kora-kora sana tuh tadine masih ragil. Sing kora-kora. Iya, Ya dulure makmu. dulure emak. Kora-kora. Sing kora-kora. Sopo? Ayo Lusana emang. Yul Lasana. Ya apa nek kora-kora, Dek? Oleh kora-kora akas, ketekor. Bokoke sampe kopa-kopa. Ngadep sok klocor-klocor. Nggih iringane iki lho ana tas kresek abang luru. Digawe apa? Hang lumpune wakarane wong mangan kok. Dek, kundet konku dikeruwek wong kene lho. Gak perkara dikruwak-kruwak ngono. Dititangku kucingku ya akeh. Saking senenge antusias. Wedet mari ngomongno dulur-dulurmu. Saiki awak dhewe ayo menghibur. Menghibur. Golek keringet. Golek Ayo keringet. nyanyi sing rada keras. Iya. Nyanyi rada keras. Nyanyi titi-titi menghibur masyarakat Dawar. Dadi ya ana omongane, ya ana lagune. Ya ya Wong apa? jenenge menghibur. Aku tak nyanyi disko desa. Oh, disko desa tadi. Dari disko desa. 1, 2, 3, 4.
diskon desa. Ya acene kebacut wayahe nutut dikae mangan. Ya gak nyalano nikmati iwak leli. 1 2 3 4 La ilaha illallah. Ya Allah Gusti. Apa tuh? Ya Allah. Lho la dagelan kok rambutnya kaya susuwe manuk emprit ngene. Sisi manung pritake muakarene buah naga iki. Lah lho ala ndase dipangan uler. Anggitmu meletek ngono ah. 1 2 3 4 Sluku bato. Batoke usluk-usluk. Batoke lailu. Sluku batoke lailu. Batoke ilailo. Si Romo menyang Solo. Leo-le usluk-usluk. Lapo kok oleh usluk-usluk? Lele apa? Si Romo menyang Solo oleh payung moto. Lele payung moto. Pak Jentit Usluk-usluk. Kundat minggat to, Nek. Apa sih, Minggat Tom? to. Kok Jentit diusul. Apa punya apa? Pak Jentit lololoba. Alah, Pak Jentit lololoba. Wong mati Gak iso ngusluk. Kundat ya Allah. Pak Polo dagelan gendeng ngene kok Bacot ngene iki yo. Pak Jentit lololoba, wong mati gak iso obah. Wong mati gak iso obah. Nek obah Ngusluk terus. hei ya Allah. Apa sih, Kak? Nek obah medeni bocah ngono lho. Nek obah medeni bocah. Nek urip Ngusluk. nek urip golek duit. Nek urip golek duit. Digawe apa? Digawe usluk-usluk. Kundat nek gak iso aja melok apa nek. Pancen gawe ngono. Oh lagu ngono kok gak pecus. Liyane ngono. Wis liyane aku tak ngerep ae. Tak ngerep tak bedheki kok nek gak iso parian minggat teko kene. Iya, sembarang. Nek gak iso parianku minggat teko kene. Yo ngombe ayo. 1 2 3 4 Hacho. Prengereket Gunung Gamping Gempal. Susu mentek-mentek bokong gede mendak. Mamula mau cocot niku lho cocot gak bener. Apa itu? Gak kena nyambut gawe. Aku yo gawe parian ngono iki lho. Kok iso pariane kok arahe nang runu-runu. Lah pring rekete Gunung Gamping Gempal. Susu mentek-mentek bokong gede mendak. Tak gaweno sing angel kon sik gak iso. 1 2 3 4 Tung keripit hai tulang bawang. Awak untung jerit-jerit manuke kecepit lawang. Minggato mlebu mangan. Ya Allah Gusti Pangeran. Sembarang salah sih rek. Kuntet kon iku mantune Modin kok koplak. Ya tapi sembarang kok salahno. Lagune kok arahe ke situ terus Ya ae. gak ngono. Lho, sapa iki? Kacau.
Aja gelem tet, aja gelem tet. Aja gelem tet. Aja gelem tet. Aku kaya jek gelem ae. Mbok kon ngolokno dhewe kaya ngono. Goblok kundat iki. Aja gelem tet. Aja gelem goblok. Wis tuwek kok dhewe. Rasa ayo. Oh, gak ayo. Ayo. Citaji. Urip kok senengane ngono ae. Lho, aku ki jange golek hiburan tapi bingung aku ki. Lah bingung apa? Gak bingung ya apa? Nek gawe undang-undang setengah hari dadi, penduduk goro-goro wis dadi. Undang-undang apa? Alah masyarakat ki bingung apa ora undang-undang. Apa? Gawe undang-undang setengah hari dadi masyarakat ki garo. Undang-undange ku lho apa? Undang-undang dasar 45. Iya, terus Maksudnya peraturan-peraturan. Nah, peraturan niku Rakyatnya akeh sing gak ngerti. saya nih sampai bingung. Bingungnya Bingung iki mosok rek uang penduduk masyarakat cilik kok kebulet kok undang-undang. dibingungkan. Nah, dibingungkan. Sore A, bengi B. Loh. Kok gelis temen. Kaya dibodohi. Lah iya, makanya iku aku bingung. Dadi menungso kok aku ki lho bingung. Lah bingunge maksude. Lah bingung maksudnya iki kepara undang-undang. Kok perkara undang-undang. Lah nek gak gelem dadi menungso ki lho. Jarno undang-undang iku jarno. Kok cara piye sak mlangkahe kena hukum Gak usah bingung. Nek Ngene bingung. iki dadi menungso bingung enak dadi apa ya? Lah nek sampean tuh dadi menungso bingung, njaluk dadi apa? Oh, enak dadi manuk. Manuk. Dadi manuk. Enake dadi manuk manggon ndi? Lho, gelane manuk kok. Manuk pret. Ya. Nah, enek mari kuning, Heeh. menclok, Lho. mangan tul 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 tul. Entek mabur maneh. Golek mari kuning. Tul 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 tul. Mabur maneh. Ya ngene tul tul tul. Iya, warak. Warak. Delalah kersane Allah. Napa? Ana arek nom-noman nggawa bedil. Kon mancik nang ngene wit-witan dibedil dor. Klepek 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 klepek. Rasain lu. Iya iya. Iya. Nah, Cito. Apa-apa? Enak dadi sabun. Oh, Dadi sabun kok enak. sabun iku benda mati kok malah enak. Benda mati. Enake dadi sabun iku manggon ndi? Manggone sabun wangi ku nduk toko. Oh iya ya. Sing tuku arek wedok prawan ayu. Heeh. Aku dadi sabun cek alah arek wedok. Cepet deh. Tibas sabun. Lah aku wis teratap. Terus mari ngono. Niki sabune. Alah aku dicek cek. Lah iya kuwi dilebokno tas belang. Aku dikempit. Alah sedepe aku Eh. kelek. Lah pernah kok meneng ae. Lha aku ya meneng ae wis sabun. Terus mari ngono gawa mulih. Mari gomole. Terus Mari gomole. Weh, takok digal dhuwur neplek. jeding. Dekat nduk jeding. Lho tekan jeding. Terus Baru nek jeding yo ana. Are wedok adus. mlebu jeding. Mlebu jeding belang Lawang dikunci. Lah diganti jedet. Lah aku rek. Awakmu ya apa? Aku ya meneng ae. Lah apa kok Wong sabun. iya. Mari ngono klambine dicopot. Mari ngono. Jedinge bowek. Klambine dicopot. Ah, terus helme nisar dicopot. Kon jero. Rong. Lah kon ya apa? Meneng ae wong sabun. Sabun. Bareng ngene kuwi yo. War dicopot plas itu. Oh lah. Aku ditadak cek. Sawegere rek. Awakmu dicanda. Ditandak cek. Lah kon ya apa lho? Kategonan di. Kon dicekel ku ya apa kon? Ya ro. Meneng ae. Meneng ae. Lah kok meneng aji? Oh eling-eling sabun. Bareng tadak cek. Lho, dikuwasokno kene. Suku. Rai. Baru kene. Suku. Terus raine. Suku.
Alah, Lah kon jero. jero. Lah kon yo apa Ji? Meneng ae. Kok meneng? Eling-eling sabun. Mari rai, mari rai. Mari rai. Mengisor. Tuh, rene. Wah, bareng kok kene iki ndasku ngelu. Lah lapo dak sing ngelu? Diantem lo gununge iki menengene. Kon diantem nang gununge. Heeh. Lah kon yo apa? Ya meneng ae. Lah kok meneng lho? Eling-eling sabun. Iya ya. Baru kuatem kene didol. Iya. Malah warok. Blek nang weteng. Kemari toko weteng. Wah, maru weteng. Ngudel. Mengisor. Iki jangan nanti anu aku. Kok sia-sia iki. Aku ya sia. Tapi yo meneng ae. Meneng ae. Sebabe Sabun. iya. Bareng ngono. Kowe nek muter-muter ngono. Blorot. Kan lunyu. Hmm. Betul lho. Lho pangkone. Sabune. No pangkone. Lho pangkone kene. Aku ya meneng ae nyepit. Lah lapo kok meneng? Eling-eling sabun. Iya ya. Warek ngono ku. Osok. Sabune pencolo. Pencolo. Nang ceren. Sabune mencolot. Pencolo nang ceren. Napa ceren? Heeh. Lah kon yo apa lho? Aku ya meneng ae nek sabun. Arek adus jebur. Alah, sabune kentir. Kentir nang ceren. Opo ta? Ora, sabune kentir nang ceren. Ya. Baru ceren iku. Boy, dadak enek mentok. Yo alah rek. Ana mentok. Enek mentok. Terus Mentok. Kok aku disosor cek salep. Gelek-gelek. mentoke kalir. Aduh, aku di jero sambat campur dedeg. Kono jero wetenge mentok campur dedeg. Heeh. Lah kon yo apa lho? Ya meneng ae aku sabun. Sabun. Omah niku metu. Metu. Walah, aku budi. Campur dedeg budi aku. Enak yo. Gak enak. Woi, bau tuh budi. Batak mentoke wetenge loro ben. Terus Wah ngono, mentok kos-kos aku ditokno sewon. Liwat ndi? Heeh. ditokno. Iya. Lah kon yo apa? Meneng ae. Lah apa lho Ji? Oh sabun. Ji kok bolak-balik. Sabun sampe teko ndukur Mari blorot. ngono wis sabune ndok pecaren maneh. Lu ceren. Kon gopak ndok seren Oh, ngono. pare ceren. Kon yo- Yumi liwat. Yumi. Lho. Sabun. Baru aku mencolot moh. Iya. Mencolot gue. moh aku. Olah kon. Oh lah, mari ngono dadak wong tuwek ngono. Heeh. Lho iki sabun. Sabune yo apa? Iki sabune cah apa? Dicekek-cek aku manut. Lah kok manut? Eling-eling sabun. Bareng ngono ku. Karena dikempet karo wong tuwek ini. Pelek do mlaku. Iki lho, Ambune ya apa? Mosrot. Ambune kalek wong tuwek yo apa? Ya men ambune gak enak sepet. Ji, wis enak dadi menungso Ji. Aja kate aneh-aneh pikir. Iya. Pikiranmu mblara. Rupanya ada masalah di dalam Ono benakmu. masalah. Di dalam benak hatimu ada masalah. Ono kok ora Salah kamu. apa ngomong? Yo nyawa ngomong apa? Aku ki bingung. Kebingung lah apa? Tonggo tuku sepeda motor. Awak dhewe iki kepingin sepeda motor. Oh alah, tadi bingunge perkara tangga duwe. Sampeyan gak duwe sumpek bingung. Bingung. Ya apa carane sampeyan iso tuku sepeda? Lah, Solusine mek situ. apa? Takono kenduk. Apa Dut? Kone gak kok kondo tak tantemi kon. Kon kok gampang eri ambek tangga sih Ji. Ya iya, kok padha-padha uripe. Tangga tuku iso sepeda motor, kon yo kepengin. Pengen. Tangga Iya, iso Cuk. tuku mobil. Aku ya kepengin. Bener. Lah yo nyambut gawe lho Ji. Aku ora nyambut gawe, aku eling-eling sabun. Sabun. Ya wis, ngene. Piye? Nek cara berpikirmu ngono, cari jalan instan, Nah. wis aku cuma ngomong ya, Iya. tapi aku ya gurung tau nglakoni. Aku cuma krungu kabar-kabare wong. Apa? Wong nek kepengin cepet sugih, kongkon mertapa nok nggone guwa Gunung Klothok Kediri. Sugih instan iku. Sugih 40 dina. Iku iso sugih ya? Dadak. Berarti iso sugih singkat. Ya secara cepat. Heeh. Nek gelem mertapa nok nggone guwa Gunung Klothok Kediri. Heeh. Apa yang ana bancane? Apa? Bancane tumpeng sekembaran, Tumpang sekebaran. Sekebaran. iwake Iwake klothok. kok klothok. Mau bancan tumpeng kok. Iwake Iwake panggang ayam, panggang ayam. yam, Yam. yam, Yam. yam, Yam. yam. Ya. Wis iku tok. Apa mang?
tumpeng sekembaran. Tumpeng sekembaran, iwake kaco-kaco. Iwake Panggang ayam. manggang ayam, Yam. yam, Yam. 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 Sogeh. Temenan. Nek ngono, aku tak boleh ngomong bojoku. Ya pamit to bojomu. Ya iya, pamit to, Soalnya Cak. ngono gak direstui karo wedok. Badar. Adar. Jangan salah. Tinggal ya. Iya, hati-hati. Menene aku soge. Iya. Soge. Awakku mlaku ndek embok ora lali. Tak tabrak. Lha. Ruwa gak tak kandhani kok. Kok iso tuku peda ditabrak. Walah. Dut. Taji apa kok nekat ngono sih? Pikirane cekak ya. Iya. Tapi ya terserah. Dosa neraka disangga-sangga dhewe. ditanggung-tanggung dhewe. Ayo delok kenyataane. Ngono ah. Ayo. Ayo. Aduh. Mbok-mbokane metu. Mbok pitik babon apa pitik talkun? Apa ngenang ngene iku? Deh. Jalan sikat sugih. Umume iki lak malam tirakatan, malam 17. Melok nang kampung ta. Ngecet-ngecet cagak, ngedekno gendera, bener lampu, biayaan tekon ndi. Lah ya apa? Bejawa kok apa kan leban. Ngomongnya pilek. Tambah tuwek, tambah cerewet, tambah gak jelas. Kok gak jelas cerewet piye? Metu ngono kerja-kerja bakti ngono gak njaga wong wedok. Emoh, negara duwe akeh kok kerja bakti. Kon iku manggonan kampung blok goblok. Ya bah karuan nang alas nek gak gelem kerja bakti iku lho. Aku kon kerja bakti wis kanji. Apa kok kanji? Ya, apa wong diarani duduki keren iku ya ngono, kecepret aku e. Ya liyane lak ono sih, Ya ora enek iku tok. Ya gak usah duduki peceren kon duduk kuburan jelungu po pisan. Lho, aku mau duduk kuburan duduk awakmu ae. Apane aku kok duduk ya gak meteng-meteng kayak biyen. Gak meteng piye wong kok ya banci. Iku Rumah kae. Ngene. Lomba yo gak melok urunan nduk kampung, melok lomba, njaluk hadiah, gak ruisin. Gak apa-apa kok. Itu ngeramekan desane. Ya melok urunan tarian kampung yo bayar. Lho aku wis melok urunan jarene. Urunan opo? Lho, aku deni ku karo wak kala urunan nyocot ya. Nyocot tok gak bayar. Hadiah teko ndi? Gak pantes kon ku melok lomba karung, lomba voli gak pantes. Halo Bapak. Lomba makan paku dalam botol iku cocok. Mangan apa? Paku dalam botol. Iya, aku mangan paku dalam botol. Lomba ngemut listrik kon ku ya cocok. Awakmu umut linggis. Kok Kakon ya ngludruk. Kamu musaene. Lho, kon kan dapuk nyelelenggis gak pantes. lha apa? Kok aku nyelelenggis wong aku ya nggo lenggis dhewe. Wah, lenggis ndek kok. Ngene. Sayang. Sayang opo? Gak kandelo dukunmu menyanmu ya gak arep ambek kon. Aku dukun apa? Lah kon dukun aku biyen aku gak ketuga mbek. Waduh. Kegede rumangsa. Ah buktine kon lha apa bolak-balik nyilih sentolopku. Ah, jane setolopmu reming-reming aku seneng. Tambah suwe tambah gak jelas aku dipameri ibu-ibu kalau gelange akeh. Lah lha apa kok kosok iku? Tanganku gatel.
sakarepmu. Ini. Males ngomong aku. Hei. Awak dhewe kan dadi wong dapuk ngresula. Lha lha kok dapung Rasulullah? Lho, saiki tangga-tangga padha tuku montor. Awak dhewe pentil gak duwe. Ya sing salah ku ya peno, urip kok aja gedhekno irung ae. Liyane soge-soge motor teko, mobil teko, kono apa gerobak iku ah? Lho, mben teko. Embel apa? Rodok papat. Merek apa? Pendoso. Ngene iki lho, Bu, duwe bojo cak melarat yo ngene. Ketun pegaten ae aku. Lho. Kok tak pegat sedaya mbokmu gawe nek gak sambo kebon niku. Lah lha apa? Gak kurang wong ngelelesi kene. Akeh Joko, akeh Dudo nang kene gelem ambek aku kok. Waduh, kate gopo. Enak. Enak apa? Ayo cepetan. Tukokno aku mobil. Aku isi nang ibu-ibu arisan iku. Ngene. Gampang masalah iku. Iki aku mak buka solusi ngene arek-arek. Solusi kok solasi gak nyolasi lambemu ngono. Lha ya solasi apa? Solusi. Ah, solo campur besi. Dadi ngene dikandani aku. Awakmu kok sambat terus ngapa? Dikandani sapa? Aku dikandani kanca. Jenenge sapa? Jenenge Nyai Tuk. Dikandani apa? Keplek pekewen soge awakmu topo nang gunung Klothok Kediri. Berarti dikandani kancamu kon kepingin soge topo nang Gunung Klothok Kediri. Iya. Budal lo, Pak. Nah, ngono carane. Budal lo sing penting aku soge kok Lah. masuk bongko gak apa-apa. Oh tambah ndongakno bongko. Lah nang kono iku lho lapo? Lho, nduk kono ku topo? Nduk jero guwa. Lah wong kono ambu bantal turu, ambu wedang kok nyerangak. Nang kono iku lho njaluk wedang sapa? Kene aku ra niat e. Lah nek iki diniati nekat sukses. Wah, awakmu sugih boyo. Kono totopmu tambah duwawa. Waduh, gak apa-apa, Pak. Pegel arek dhewe urip melarat kita dianake arek. Iya. Saiki siap. Wis pokoke intine ya, gak usah nang Gunung Klothok. Uangku niat teko pikiran, Mas yo kamar dikancing jepret lampu dipateni ya padha ae. Ah, iku ayo ora topo ngono ku. Iku aja krungu suarane menungso. Syarate ku apa sih? Syarate apa? Aku ana syarate tumpeng. Tumpeng terus apa? Pitik pote mulus dipanggang ayam jam. Wis, gak usah nang Gunung Klothok, sing penting niate nang omah wae lampu tak kancingi, lampu tak pateni. Nang omah. Oh, nanti gak nang omah metu teko lawang mati gak kena. Wah, ya sido gak iso sugih kon. Soge ndonga iku perkara niat, tak cepakno perkara sajen. Aja aku tak ada Gunung Klothok ae. Ati, Lho, ayo nurut tak kon. Nurut tak kon. waduh. Nang omah wae, penting niat. Melangkah teko lawang mati kon, tak cepakno sajene. Ndonga nang omah padha ae. Kacau iki. Kacau. Padahal aku semayan karo arek wedok, tak gesahi gak kena. Kacau iki. Sapa semayan mbek men? Semayan mbek arek wedok. Aku lho, jange ndodok. Kok krungu selenting semayan mbek wong wedok? Jange ndodok. Apa ndodok? Ah, wong wedok bento. Ngelano bento kok. Alah, awakmu lho kepengin soto. Oh, soto. Nyane keplek. Bener. Ganti tapi yo dibujuki gak kena. Ngene iki boleh aku badhe semayan, mangue tuku ndoke banyak 19 e. Engko tak ndeng. Dikata apa nduk kene iki lho terus piye iki terusan. Jalan keluar iki lho. Waduh, bingung ya aku. Iki yo. Aduh. Ayo rai. Wis tak cepakno.
Ubo rampene iki digawe. Topo wis PT ayam putih mulus tumpeng wis siap. Yam panggang ayam. Mek kepingin lampune mati gampang. Piye? Tak patenan sing penting kan wong topo iku kusuk terus peteng. Aduh, kacau. Menang otak Sampo kok plorot pengguri ku. Ayo. Wis kudu konsentrasi. Ojo kakean pola ya. Aku tak ora ngono plorot dilu. Hei, jare kok kemuling. Plorot ya. Kon ya topo tak kak. Lapo mbok buat. Niat topo kok dibuak iki lho. Wong kene jare topo melok nglumpuk kaya. Sing temen ta. Wong tak topo rupane. Wis meteng kan. Padha karo nang guwa. Bojoku bongkok. Tak tau nyok apa kon kok. Wis sing temen. Aku manggang ayam. Ojo sampe metu teko kamar. Bingung ngrasakno. Wis bojo lanang gak lanang, wedok gak wedok. Apa iki? Iki omahe. Aku sampai dirobong semut. Sampai dirobong semut aku. Wis saking enake bek ya. Kenake piye? Gak ngene sih yu. Sampe niki yo jek ayu-ayune arek. Kaya piye to? Kaya doyan ambek Taji. Taji wis tuwek kowel. Terus, Kok doyan kok ambek aku ae lho. lho, Mas yo tuwek ngono kan enek sedep-sedepe piye ngono lho. Sedep sare. Lah wong wis tayeng kok sedep. Dipakano kiri lho, kiri emo. Lho, anjane kireke iku mabuk. Kok Masuk mabuk. angin ngono lho. Wong sampean niku masih rondo yo rondo jek ayu. Kok lapo ada gatel-gatel goleki Taji. Lho, wong aku iku cinta, wong cinta iku gak kena tekan sakmono, elek ritek jenenge cinta tetep digoleki. Nggih, Bu, nggih. Lho, Alah. Mosok wong cinta kok sampe koyo ngono. ya jelas to. Kaya cintaku Si ambek aku dikei minum. lah. Iki omahe ndi? Yo iki omahe Taji. Lah ndi menungsane? Sik. Heh. Lah kok enek ngene iki mosok minggu toyol. Ya. Bener. Heh? Bener minggu toyo. Mosok minggu toyol. Makane aja gelem mbek Taji. Sik. Heh, lah iki apa iki? Oh iki patung iki. Hah, patung. Wapi yo ono patunge barang. Sik, bukan nalo-nalo to. Ngawur. Sik iki opo gemet? Iku paling iku apa ndelok TV. Apik iki patung. Bukan. Hei! Loh! Sayang, enggak suka aku. Enggak suka. Kok janji-janji dhewe sampai aku dirobong semut. Saiki sampe ndokem-ndok kene ayo. Sayang. Ya, kumlinti lho, sayang. Sayang. Aduh sayang. Sayang. Keliru iki. Iki nyerongo, ora oleh kancane dibadhok. Suwe gak Apa bojomu minggat to? Ada apa sayang? Piye? Ngene sayang. Iki mah aku kan alasan. Alah kaya doyang dhewe. Alasanku kate topo nang Gunung Klothok. Terus Dadak gaole kok topo nduk omah. Lah aku jange rono, jange dibono. Karo dibono ya babat bongko.
Ojo ngono ta to. Lah wis to. Awakmu mang gak usah buru ya akeh sing ngeterno. Alah, buri apa kaitul ngono yo. Lho, kon diburui? Diburui. Wah, ndi aku? Cak iki piye? Ngene, toh. Ngene. Apa? Tulungan aku. Tolong apa? Awakmu tulungan aku. Topo. Aku gak enake nulung kon. Topo, engko tak kei dhuwit. Heh, Topo. aku mau kon ngenteni Engko tak kei dhuwit. Wis pokoke menengo ae aja obah. Lu gua. Aku mau ke dhuwit piro? Ke dhuwit piro? 8.000 jan kadang. Dadi aku ngenteni awakmu. Iya. Terus kon kate nanti kon. Aku tak nang HTL karo iki. Apa HTL ku? Karo kon HTL. Karo. Hot. Apa sih? Hot. Hot iku panas. Hot. Ini apa? Tahu lah. Ayo Cak, tutup ono. Aku ngono. Bojoku santek ora kok. Hei, kon akan nyopo? Alah, Kok ora aja umek ae. kok menenge coba, aja ambekan. Watek sih. Yo iki ceritane ora melok mangan nongko kena pulute. Apa-apa, nolong kanca nek elek apa? Yo elek tok. Ya ora. Elek yo opo? Ayo wis Kaki toh, aku seragam wetung. Kancane Cak. Kaki. Tok. Alah kudu enak-enak aku menderita. Ngene iki gara-gara Suti. Suti mang teko Suti. Kriuk. Oh, topo temenan. Tibake bojoku iki kusuk. Ya Allah, Mas. Iki mau tak ketokno pring lho kabeh tak gawe untuke ayam. Tolongmu. Sedangkan bojoku tajiku kuru kencing manis. Loh, lemu. Loh apa iki? Mencuri geni, mencurigai iki. Kaya itu posture bojoku iki. Iya. Sopo kon? Kate maling nang omahku. Aja si bongkot te gepuk rek. Kon apa nang kene, Pan? Kon apa nang kene? Aja salah paham. Bojoku nandi? Bojomu ah. Bojoku nandi? Bojoku nandi? Karo aku gak Bojoku nandi? Ayo. karo. Ngaku kon. Karo. Sumpah karo aku. Lho kon kok iso nang omahku lho kok ngomong bojoku karo? Aku mang rene lho gak sapa-sapa. Gak mungkin nek ono sapa-sapa. Ngaku. Ngaku kon. Karo. Aku kok timbak kopior kon. Karo Bojoku nandi? Karo sumpah. Bojoku nandi? Karo sumpah karo. Ya. Ya ora rong dino ekstra iki. Aku durung ngunduki petik kon sing tak unduki lho kon. Kon prei tapi iki, Yon. Aku wis yo. Kon simprai ngono kok. Aku gak. Ayo, bojoku nandi? Bojomu iku seneng-seneng ambek pacare. Sapa? Pak seneng-seneng ambek pacare bojomu. Apa aku kurang ayu? Apa kurang seksi? Kon sebagai kanca napa gak ngandani kon? Ya aja digepuki aku, koncone kon elek kok. Lah buktine Kon nek kepengin ro kejahatane bojomu nang kene topo kaya aku ganteni aku. maksude? Ya meneng nang kene. Tak aku ngono lho kene. Jelas bojomu kok mule. Kon meneng wae. Wis kene, lho kene. Nurut. Nurut ah. Kadang-kadang kotor. Kon. Berarti aku ngandani kon. Ganteni aku. Syukur kon. Nah, kene mangkering. Wah, seneni panitia kon. Seneni panitia. Seneni panitia. Pokoknya sing deret. Lah apa aku gak gerek
kon sing geret kok garai. Aku lho gak geret kok. Kursi larang iki mbok tugelno. Oh, sing panitia kon. Munake yo ngerti kon sing geret. Kudu aku lho gak geret kok ya. Ayo, Sing geret sapa? Darmanto. ayo tak Darmanto. Apa? Ayo ki apa iki genahe? Gua kene menang. Gua. Kok bojomu bakal mulih. Nah. Kok nang otok ae. Wis Mi, tak ikhlasno kabeh. Muga-muga jembar kuburmu Kate bongkok ta. Wis ayo ya apa iki? aja prak-prak kabeh 10. Semeneng kok kene. Entar ana kok bojomu bakal mulih bakal konangan ya. Ya. Anji lho. Alah. Ayo. Tak hitung. 1 2 3. 1 2 3. Cak. Nah, Dek, iku mang gawe gaya apa? ah iku mah gaya pitik angrem. Terus mari ngono, sing penak gaya kirek ngencet. Dek. Masa gentengnya pecah? Ayo tonggo paling. Dek, Cak. Ngene aku iku pegel Cak gendakan ae bojomu iku ndang pegaten ngono. Alah mbek tak pegat. Nek gak gelem tak pegat tak biatok gulune. Enake ku racunen ae. Racun tikus. Diracun titik gak ketara. Nek gak ketara. Iya. Lah racun. Lah iya, Cak. Deh, Cak, ngene lho Cak ya. Aku meneh nek bojomu nang pasar maneh, aku jalan-jalan. Lah, tak jak jalan-jalan. Terus aku jalan tuku apa ya? Ono. Tuku gelang. Tuku gelang, tuku kalung. Heeh. Dadi gelang kalung sing tak utang. Ai. Aja umek eta kepengin iki engko gentenan. Cak, To, bojoku penak wis to. To, bojoku penak wis to. Cak. Pokoke ayo meneh nang HTL maneh ambek blonjo lho ya. Iya. Ditutupno iku mangsa kuwi aku pegel. Oh, aku kuwi piye wong diarani gegerku lara Mari ngono ya. Terus numpak sepeda motor, Sepeda motor. bojoku liwat, Terus ser tak kelabrak. Jaya. Wes ki waktu. Toh, aja ngono ta toh. Meneng ae ta toh. tabrakan. Terus aku rabi. Lah, bojoku mati, Des. Awakmu tak rabi. Terus bojoku dadi peti. Toh, aja ngono ta toh kon ki. Terus marang ngono lah aku wis sampean rabi, wis gak usah diselameti nek bojomu mati. Wes ora usah. Ya toh? Bah, nek kono mondar-mandir ya wis. Gak usah. Gak usah diselameti. Kotange katut aku. Waduh. Ya gawon. Kotake katut. Tange katut. Alah. Iki tak tukokno ki mung 8.500 to. Temen. Bojomu aja ditukokno kotang. Malah ora. Aja karo wekku. Ora, tak tukokno helm wis sawil. Pokoke aja tek dituruti lek bojomu njaluk apa-apa. Cukup aku saja. Oh iya no, kamu kesayanganku. Tak kei meneh. Jane kok kurang ajar sih Wanto iku. Wong kok kepeng kok merine gaya copean. Tok gelon to. Wah, tak tukokno kotak. Ngene jarene topo kon. Ngene jare topo kon. Ngene jare topo kon. Loh, nanti kerja aku
yang ya. Alah, Sing kok bunuh sapa? Antem ae. Sing kok bunuh sapa? Sing kok bunuh sapa? Sing kok bunuh sapa? Dijar-jarno tambah lama. Mas. Wis diano. Bojo wae. Elek. Bojo kaya rokokan. Biyen kon pacaran lapo gak mbok grayai aku, Lah tak grayai nggonmu kok cepet carene ya. Tak apa-apa ya Mas. Aduh Pak, aku kurang opo belane kon Pak. Aku kurang opo. Ayo. Mati saiki. Aku tengeran mata. Kon milih aku apa? Begenggekmu iku kon. Ya jelas milih aku to Mas ya. Aku milih iki ya. Gak iso. Aku mau awakmu. Kon tambah suwe tambah jarak ku tambah kurang ajar, Aku milih iki temenan. Cek milih iki kon. Iku kenemu gombal. Aku asli ya Mas. Apa RT? Nang kene. Ya, jaluk sik, jaluk. Padoken dulu. Pak, Susune bojoku langu. lapor Pak. Nggih. Nang kene ana begengek. Begengke sinten? Iki gatelen, wong gatelen. Gatelen iki kongkor. Ngerusak rumah tangga. Kono Mas. Kono Mas. Iki sing ngeyel. Lah, ya ngono. Bola balik langune ditokno. Pawatane topo tak cepakno. Ubo rampe tumpeng sak panggal ayame yam. Ternyata yam iku iki. Mariam. Jane, aku kan awakmu blenger. Kok blenger? Pegaten aku kon mblenger. Lah tak begat. Yang tak begat ya. Iya, nek gak gelem nyepekan dibaikon. Ane ki kurang ajar iki. Ngene yang iki raten. Kok dirante? Kamu iki adite gendeng ta dirate. Wis Ji. Ya apa Pak? Kampung ana. Wong wis tuwek Ji, gak usah katik selingkuh-selingkuhan. Sopo tuwe? Lah awakmu Sopo tuwe makan codot. kaya jambu ae. Bojomu iki lho sik cinta mbek awakmu. Iki yo ngene. Cinta. Netes ae tangane iki, Pak. Usir anak iki, Pak. Wong kondo jare ape topo. Kok malah kedadian kaya ngene iki lho. Lho, Topo apa, Pak? Lah aku kok urung ya. lah iya lah yo nang Kediri kono. Lho ora oleh karo bojoku. Aku asline kan alasan. Terus Aku seneng karo iki supaya iso metu. supaya iso metu. Lah mosok wong lanang kok nangreme ndek omahe pengalaman kok ndi? Anane gak oleh metu teko omah. Wong nang omah jek iso nglebokno wedokan. Lah ini nang jaba, Lho tambah akeh. Kon iku yo gak Ngeyel. kapok-kapok. Ngeyel. Kowe sik ngeyel ae. Ayo genano iki sapa? Ancane gendakanku kok yo. Meneh ta? Awakmu aja kok mangkel. Ya toh? Iki ngono gendak aku. Lho, Tambah aku. Aku wis rokok lerem kowe mbok panasi maneh. wis yu. Wis saiki rukun maneh. Iki tanggoku. Rukun maneh. Tanggoku kon ngeterno pasar-pasar lha iki tak keren apa aja iki. Kok tak nang hotel. Pak, Enggak, iku mau mek guyon. berarti gak lapo-lapo. Gak lapo. Lah iku diterang nang pasar. Alah yo biasa wong langganan ngojek kowe. Ngono aja. Ngojek. Yo wis Wis, jelasno, mumpung durung bojoku ngeterang nang pasar tak cengklaki wong loro iki. Ya sak karepmu lah. Wis, Tet. Apa? Ya semoga-moga gak kedadian apa-apa. Iya. Kembali baik-baik Mm-mm. seperti semula. Loh, Loh, Pak, nggih.
Napa? Ya pokok keluyuran ae, Sir. Lah nggih, kalih kentun niku semadosan Kediri. Karep kula jenenge golek kopi panas ngoten. Ning mundhak omah ganoe wangi. Nggih. Eling-eling ibune wis temekan ning pati. Nggih. Kon tak kok ngomong ngono kono, ya. Oh. Aku tak golek bakal ibune. Kon mulya kandha karo ning. Ngoten lah. Iya. Nggih kula tak matur Kula kalih. jagone Iya, iya, iya. Nggih nggih nggih. Atas saya Pak.